Kita buka kitab Raden Mas. Kok Raden Mas? RM. Kuwi Roma, ya ampun. Roma. Eh, orang lain nyebut, itu ora disponsori kok nyebut. Untuk biskuit. Untuk biskuit. Untuk penyanyi. Untuk biskuit. Untuk biskuit. Truwelu. Oh, ala sing kuwi ngerti aku. Bisa nggo gitar kan to? Kandhane. Iki, iki ana ing kitab sing senengane dicek sik sak durunge dibuka. Apa? Tes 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 Tesalonika cengkok. Tesalonika. Tes tes. Iki, ana nang iki. Iki kitab kesebelasan. Apa? Tim Timotius. Timotius. Eh, Timotius. Timotius. Sok. Eh, dhewe sing kitab sok didelok wong. Ana iki. Apa? FLM. Film. Wah. Filipi. Filemon. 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 Nah, kene ya mudeng. Kene ya mudeng. SLP. Wis do ngono. Iki lho ana kitab sing pangkate paling dhuwur. Apa? Eneng po? Eneng, Pak. Apa? Kol. Kolos. Kolonel Dok. Oh, iki eneng kitab sing iso jawab pertanyaan iki mau. Apa? Yo. Yohanes. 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 Yohanes.